Hei, kok niku sini-sini delok enak gelut rugi mbek semiranmu iku lho. Kok niku? Rene yo. Kok rene gara joget tok gelut. Rugi ambek mokongmu mbek semiranmu iku lho. Kok wong rene yo gocengan papat. Rene sing gelut. Era mau. Sendi. Iku pulang bote. Lah kok ora wedok ayu ku pulang bote masa gelut. Oh iku ciri. Oh ciwi. Oh berarti mataku sing PC. Ayo opo operatore. Tolong rek aja gelut rek. Iki seneng bareng dhewe iki. Mesti sing gelut sing budak gocengan papat. Sangu rokok eceran. Pasti gue mesti gelutan arek ngono ku. Mesti. Mas. Mas Puro.